Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged bangun kebiasaan donga wonten ing gesang kula panjenengan. Awit donga menika lambaran rabuk anggenipun kula panjenengan bangun iman kapitadosan. Iman kapitadosan tanpa sembayang menika ya kering kepara paceklik gedhe. Donga dados rana anggenipun kula panjenengan bangun sikap batin wonten ing ngarsa dalem Allah kanthi penuh kesadaran lan ati sing rumaos caket cinaket kalian Allah piyambak ing Gusti Yesus Kristus. Mila yen kula panjenengan gadahi sikap batin ingkang sae ingkang pas ing ngarsa dalem Gusti menika dados srana lan cekelan anggenipun ugi mbangun sikap batin dumateng sesami. Nek sikap batine awake dhewe marang Gusti menika ya cengkiling, sombong, seneng pamer, apa meneh karo pepadha. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Kados pundi Gusti tansah ngersakake wong sing andhap asor, wong sing sadar dadi pribadi sing sekeng, jejering titah sing kacipta boten sampurna, lan amargi sampun dumawah ing dosa manungsa lajeng nggih boten saged kanthi daya kekuatane dhewe bangun kasampurnan. Namung amargi welas asih dalem Gusti piyambak, merga kerahiman dalem ingkang jalari lajeng kula panjenengan saged gayuh kasampurnaning gesang pantes mlebet ing kasuwargan langgeng. Gusti ngajak para murid lan sinten kemawon kados pundi bangun sikap sing leres sing pas ing ngarsa dalem Gusti lumantar donga. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 18 ayat 9 ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani wong-wong sing rumangsa wis becik uripe lan banjur ngremehake wong liya. Pasemon dalem mangkene ana wong loro sowan menyang padaleman suci sembayang. Sing siji wong Parisi, sijine juru mupu bea. Wong Parisi mau ngadeg lan munjuk ing batin mangkene, "Duh Allah, kawula munjuk sembah nuwun ing ngarsa dalem. Dene kawula boten kados tiyang sanes-sanesipun, boten kados para begal, tetiyang ingkang selingkuh, ingkang lampah jina, utawi kados juru mupu bea menika. Seminggu kawula siam kaping kalih lan separa dasanipun pamedal kawula anggidana." Dene juru mupu bea mung trima ana ing kaduan ora wani tumenga,
mung tebah-tebah dodo karo munjuk. Duh Allah, mugi melasana abdi dalem kawula tiyang dosa. Saiki aku pitutur ing kowe, wong iki mulih agawe renaning Allah, wong Parisi mau ora. Awit sing sapa ngluhurake awake bakal diasorake, lan sing ngasorake awake bakal diluhurake. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken bilih Gusti Yesus ngersakake gesangipun para murid lan tiang-tiang menika ampun ngantos ngremehake tiang sanes, ngremehake pepodo, mbuh merga prejengane, mbuh merga ngerti status ekonomine utawi status sosiale, utawi nggih pangkat derajat lan bandane. Kadangkala awake dhewe gampang banget ngremehake wong liya. Mila ing mangsa prapaskah menika kula panjenengan kaajak anggenipun bangun komunitas paguyuban sing begja rahayu bahagia. Awake dhewe ya kudu wani aja ngremehake wong liya, ngremehake pepodo. Ning kados pundi awake dhewe ngajeni, mbuh kuwi prejengane kepriye, status ekonomine kepriye, status sosiale kepriye lan liya-liyane. Awit simbah-simbah nate paring nasihat, janma manungsa menika tan kena kinira. Manusia tidak bisa diduga, tidak bisa dikira-kira. Kadangkala awake dhewe sok kapusan. Wonge mbok menawi kados nyuwun sewu, wong ngemis ning jebulane omahe magrong-magrong, mobile akeh, ning kosok wangsule ana wong sing prejengane katon sugih ning jebulane omahe cilik mung emplek-emplekan. Merga apa? Gaya hidup. Merga apa? Makani gengsi lan sak panunggalane. Menapa malih yen kula panjenengan ndelesih bab manah atine wong, awake dhewe ra bisa ngira-ira. Wonten tiyang sing katone wah nek ing pajagungan iso gawe lelucon, katon semangat, katon guyang-guyu, ning dereng tentu atine ya santai, atine ya bunga. Mbok menawa menika pelarian saking rasa kesepian utawi lara ati utawi stres, saged ugi mila janma tan kena kinira. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan. Juru mupu beya ingkang sembayang ing ngarsaning Allah malah ketrima katampa anggone sembayang. Allah rena midhangetake sembayangane juru mupu beya tinimbang wong Parisi sing le sembayang daki-daki dawa lan luar biasa. Menika ngetingalake kados pundi kula panjenengan kaajak ampun ngantos ngremehake wong-wong sing kadangkala awake dhewe sawang, awake dhewe tingali ora bejaji, lan kadangkala awake dhewe ya kapusan merga langkung ngurmati, langkung ngajeni sing prejengane necis, prejengane soleh lan sak panunggalane. Wonten ing gesang pasrawungan bangun paguyuban sing bahagia, awake dhewe kudu wani mujudake katresnan sing ngawuhake rasa hormat dumateng sinten kemawon lan ngilangi rasa ngremehake dumateng sesami. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.